itu lho, radialit. Niki lebih pisang napa nih, Pak? Niki sedang ngulin niki, nonton kali nih. Tami? Nggih, 15 ya. Oh. Nggih, kuningan sangke mana kapan-kapan ya. Nggih, 15 nggih niki. Niki mawon. Pun matur nuwun. Nggih, amit nggih. Nggih, wonten napa, Pak? Matur nuwun. Ah, ha ha ha. Ah, saya jajan.